Ngopi. Pak. Astagfirullah. Apa to ya? Aku meh takok. Takok apa? Takok iki lho, bab jenengku. Alah. Lah jenenge iki ngopo to? Jeneng kok ditakokke? Lah jenengku lho, Tugimin. Harga dili iki. Apa kuwi? Jeneng kancaku apik-apik. Aku desa. Lah jenengmu lho, Pak. Alexander. Apik tenan. Kok iso? Kuwi iki ana artine, Min. Artine apa? Mbahmu dhisik iki jenengi bapakmu iki ana artine. Terus Tugimin iki ya ana artine. Lah jenengmu artine? Alexander. Kuwi mbahmu dhisik. Kuwi idolane Alex Ferguson. Alex Ferguson pelatih MU. Makane bapakmu jenenge Alex. Lah terus Sandre? Terus Sander iki San kuwi bapakmu dhisik iki nangisan. Oh nangisan. Gembeng. Ngono kuwi, men. Terus der ki Drawasi. Drawasi ki apa? Drawasi ki bahaya. Oh bahaya. Bahayane? Bahayane ki bapakmu dhisik nek ngelak. Jaman dek cilik wi. Nek ngelak ngono kuwi sak nggon-nggon goleki mbokmu, goleki mbahmu. Wah, engko mbuh wis nang kelurahan mbuh nang endi, langsung buka klambine sedot sucut. Ngono. Bahaya tenan kuwi. Lah bahayane meneh. Nek dilalah mbahmu pas ra ono. Bapakmu ngelak. Lah kuwi engko golek wong wedok le. Wong wedok sing liwat ngono. Langsung nyedok buka klambine sedot sucut. Ai, ngono. Wo, jebul elek tur nganyelke artine mosok nangisan terus nyedoti susune wong liwat. Lah nek jenengku Tugimin. Nah, nek Tugimin iki kowe iki laire dina Setu. Oh, Setu. Gi iki legi. Setu legi. Lah nek mine? Nek men kuwi kowe dadi wong sugih. Min Ya ta. karo G. Woyo. Min G. Ora nyambung kuwi, Pak. Piye to kuwi, Pak? Ya maksude kuwi muga-muga dadi wong sugih. Ngono lho. Amin. Lah apa? Min. Amin. Woyo.